Tua sithik pateni. Tonge mati dhewe. Salam kangen deh. Saben ku nyawa wotongmu resik putri sliramu biyen nate andut tresno
Dalem. Wah, TJ musik iki ngalahke angel. Kekompakane Nggih. anggenipun ngaturaken parisuka. Nggih, Om. Budaya Jawa ingkang tasih kauri-uri. Nyatane ya kanca-kanca ya turunan seniman kabeh. Turunan seniman. Sliramu ya putra-putrinipun Bapak Kusni Kesdik Dalang Kondang. Iki protokole manten ya Dalang Kondang Ki Hadi Sugino. Pak Gino meninggal. Ketip iki ya turunan seniman ya kan. Turunan seniman apa, Mas? Kuwi mbiyen mbahne ya penyanyi dangdut kuwi mbiyen. Wah, elok ngono garapane ya Elah, apik. elah jenengan apa lho? Lah aku genah anake Pak Anom Widodo Kartosuro. Oh iya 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 iya. Kondang kabeh. Kondang kabeh. Mbiyen ya penyanyi lengger mbahne. Lanjut. Hmm. Panyuwunku mres sliramu. Tangis ning ati. Apa, Nduk? Ketika kula ditenggani lek TKJ. Apa